Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli birahmatika ya arhamar rahimin. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Wonten ing pengaosan kala wingi sampun kawula aturaken kados pundi setengahipun pembahas, setengahipun pengkaji, langkung-langkung para orientalis ing pundi panjenenganipun kala wau kagungan pemanggih bilih ilmu tasawuf saha lelampahan ing dalem tasawuf menika boten asli pembawaan ingkang murni saking agama Islam. Lajeng dipun aturaken minangka suatu ingkang dateng, suatu ingkang dipun dumugiaken, suatu ingkang namung dipun gathokaken, suatu ingkang namung dipun cangkokaken dhateng Islam. Artosipun napa? Pamanggihipun sanes minangka Al-Qur'anul Karim, sanes sangka sunnatu Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lajeng dipun wastani minangka cangkokan saking versi saking agama Hindu, saking agama Masehi, lajeng dipun aturaken malih saking falsafat Yunani. Kala wingi sampun kawula aturaken jawaban-jawaban jawabi dhateng pemanggihipun pendapetipun para pembahas pengkaji napa malih saking para orientalis. Lajeng ing mriki nggih
Kaula badhe nglajengaken nggih dhateng dasar-dasaripun lelampahan kita menika ing dalem mempelajari ilmu tasawuf, ya. Napa malih kagem para ikhwan akhwat ingkang sampun melebet wonten ing saklebetipun lelampahan ahlus sufiyah, inggih menika lelampahan zikir-zikir cara thariqah al-mubaya'ah min silsilatin ila silsilatin hatta ila hadrati Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mugi-mugi punapa ingkang badhe kula aturaken minangka dasar cara ilmiah, minangka dasar cara lelampahan napa malih kagem gayuh maqamat, gayuh ahwal dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi ndadosaken manfaah pikantuk hikmah lajeng hasil mahabbah, ma'rifah, taqarrub wal wusul wonten ing ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ingkang pertama kaula aturaken tentang kalimah tasawuf. Kalimah tasawuf niku nggih panci timbul pinten-pinten beda pemanggi ing dalem mustakipun, ing dalem pembelahan utawa cara ilmu nahwu napa ing dalem pengasalan nggih kalimahipun nggih nek cara ilmu umum ilmu istiqaq niku napa dipun wastani ilmu etimologi, nggih. Beda-bedanipun pemanggih kala wau nggih setunggalipun pemanggih nggih ndhawuhaken bilih kalimah tasawuf kala wau dipun pundhut asalipun saking kata-kata sofa, ya. Iku artosipun sofa inggih menika nggih bening, ya. Panci para ahlus sufiyah menika napa tentunipun sofat nufusuhum pancen bening jernih nafsunipun saking pinten-pinten nggih keruhing nafsu nggih nggih keruhing dunya lang nopo ingkang menyangkut dhateng masalah duniawiyah iku
niku. Ya. Lah pemanggih sing kados ngeten niku terus pundi nggih? Napa? Cara qawaidul lughah. Niku kirang saged dipun serujuki. Ya, senajan cara makna nggih tentu leres. Panjenenganipun Al-Imam Abul Fatah Al-Busti radhiyallahu an serujuk dhateng menika dawuh keranten delek dhateng dawuhipun syair napa takhalafan nasu fi sufi wa ikhtalafu jahlan wa dhannuhu mushtaqqan minas suf walastu amnahu hadzal isma illa fatan sofa fasufi hatta summiya sufi. Kan lajeng wonten pemanggih malih bilih kalimah tasawuf. Niku dipun pundhut saking napa pengertian soful awal. Napa kok dipun artosi ngaten? Panci para ahlus sufiyah menika napa tiyang ingkang semanget nggih kawula ingkang estu temen ing dalem angsalipun napa ibadah madhep dhateng ngersanipun Allah. Lah pemundutan ingkang kados mekaten kala wau napa ugi dipun tulak merga mboten cocok cara lugat. Niku lajeng wonten malih kagungan pemanggih nggih pilih kata-kata tasawuf kala wau napa dipun nisbataken kelayan ahlus suffah inggih menika setunggalipun kelompok ingkang pundi kelompok para wau min fuqara'i ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saking para sahabatipun Kanjeng Nabi ingkang boten kagungan punapa-punapa. Ingkang pundi panjenengan kala wau napa panggenanipun dipun salap dening Kanjeng Nabi wonten ing terakhir nggih ngleresi dhateng utawi nganceri dhateng dalemipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wonten ing Masjid Madinah. Nggih sakniki lak wonten nika nggih gundukan dipun napa? Dipun angkat nggih ta langkung inggil kewontenanipun tinimbang napa? Plesteranipun Masjid Nabawi. Nah niku. Lajeng sing kaya mekaten kala wau nggih suatu napa penggadukan secara lugat ingkang boten selaras nggih kirang pas
Lajeng wonten pemanggih malih bilih kata-kata tasawuf kala wau napa dipun nisbataken dhateng Bani Sufah. Lah Bani Sufah menika nggih merupakan suatu kabilah nggih ing pundi kabilah kala wau nggih wontenipun wonten ing jaman jahiliyah. Lah piyambakipun kala wau napa manggen wonten ing sekitar kanan kirinipun Ka'bah. Nggih pancen niat napa? Njungkung nggih ibadah nggih praosipun dhateng Gusti Allah. Nggih cara ngeten niku ugi napa? Nggih senajan cara lugat nggih panci mboten napa mboten wonten pertentangan, namun kita mestine menyadari kados pundi para tiyang Islam, para tiyang ingkang beriman dhateng ngersanipun Allah napa mboten kersa nggih ing dalem punapanipun kemawon dipun nisbataken dhateng kaum jahiliyah nggih dados ketulak ogi. Lajeng wonten malih ingkang kagungan pemanggih nggih bilih kata-kata tasawuf sufi menika dipun pundhut saking kata-kata suf nggih wulu wulu ya napa kok dipun arteni wulu menika kranten kados sampun kita panjenengan sedaya menika sumerapi nggih saking nerimanipun napa saking jembaripun manahipun niku napa kagungan sifat ingkang samet sederhananipun nggih pengagemanipun niku napa sangka wulu nggih ngeten malah wa fi qaulin nggih dipun aturaken kados wulu wau mergo ahlu sufah niku kagungan pembawaan pribadi ingkang lemah lembut nggih lemah lembutipun kados wulu wau dipun gambaraken kados wulu ni gitok. Lah gitok ya lemes tah niku setengahe kaul nggih lah kranten menika dos pundi nggih mangkane dipun dawuhaken mek wong nganggo wulu napa la bisa suf dipun wastani tasawwafa kados tiyang ingkang ngangge komis nggih ta dipun sebut napa taqammasa lak ngeten ta saban dilok niku kelebet fi'lun khumasi napa mboten saban dilok teng mriku nggih sing prayu nahwu sorof nggih pun lah cara ngeten niku nggih panci napa wonten ingkang sebagian nampi sebagian boten nampi wau pancen kenyataanipun napa
masalah tasawuf niku masalah kados sifatipun wali, artosipun niku napa amrun batiniyun, perkara sing bangsa batin nggih, mboten kena kanggo ukuran. Kita nek wis pakaiane lusuh, nek wis rada gak patek brai, nek wis kodhok modele iku saanane iku berarti wali. Ya mboten tentu. Kita nah mosok rum nek kula kali sampean saking gaya itu. Kita pun lajeng wonten pemanggih malih nggih bilih tasawuf menika dipun pundhut saking kata-kata sifat. Nah niki lho. Wong pancen wong tasawuf, wong sufi niku napa? Sifatipun punapa? Kesifatan kelayan sifat ingkang pinuji wonten ing ngersanipun Allah, lajeng ninggal sifat-sifat ingkang kewada wonten ing ngersanipun Allah. Nggih pun ngeten niku. Nggih pun Dados pundi niki Kyai? Nggih pancen nggih bingung kita wong cara lugat pancen mboten kita. Niki cuma cara pengertian saged gathuk. Kita malah teng Roma mriku wonten kok setunggalipun panggenan ingkang sangat mewah agungipun kita. Masyhuripun napa? Ngantos dipun wastani Hagia Sophia lha wonten kok. Nggih, pun pengaruh kalih kata-kata kelayan nama. Apa arti sebuah nama? Oh, gitu. Pun, sakmangke napa kula kelayan panjenengan niku jurus mawon pun nggih pun tah langsung mawon napa ingkang dipun langsungi nggih tah nggih napa langsung pakai lajeng menawi sampun mekaten nggih monggo ing mriki kawula badhe ngaturaken ingkang nomor setunggal tentang haddut tasawuf. Napa pelanggerani definisine takrife tasawuf kan ingkang nomor kalih ingkang badhe kawula aturaken napa maudhu'ipun sasaranipun kita ilmu tasawuf kan ingkang nomor kalih ingkang badhe kawula aturaken sinten sejatosipun ingkang nyalap dhateng ilmu tasawuf. Ingkang nomor 3, ingkang nomor sekawan dipun pundhut saking pundi kewontenanipun ilmu tasawuf napa malih perjalananipun sufiyah. Ingkang nomor gangsal kados pundi asy-syari' ngukumi dhateng hukumipun tiyang belajar ilmu tasawuf.
Lajeng ingkang nomor 6 nggih tentang penggambaran-penggambaran masalah-masalah punapa kemawon ingkang dipun bahas dening tasawuf. Lajeng ingkang nomor 7 kados pundi utaminipun ilmu tasawuf. Ingkang nomor 8 lajeng kados pundi kedudukan ilmu tasawuf dipun bandingaken kaliyan ilmu-ilmu saklintune tasawuf. Lajeng ingkang nomor 9 napa buahipun ilmu tasawuf. Ben monggo kula panjenengan lampahi, mugi-mugi pinaringan istiqomah dadosaken manfaatipun, dadosipun pembukaipun manah kula lan panjenengan ketuntun dening Gusti Allah kelayan taufik hidayahipun lajeng pikantuk ridhonipun Gusti Allah bekto husnul khatimah ma'naili syafa'atil uzma min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. ربنا لا تزغ قلوبنا يا الله بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وافرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار وأمدنا النظر لوجهك الكريم يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.